Assalamualaikum rencang-rencang sedaya. Ketemu malih kali kelompok 6 kang asal tema drama yaiku keluarga. Ing dinten Minggu enjang teng keluargane Novan, ibu tasik nyapu. Bu, jual duit. Apa toh ibu lagi nyapu merewangi. Pak mayung bae wis dinteni kancaku. Ibu dhewe nang dua lemari tapi 5.000 bae yo. Iya Bu, tak juga 5.000 tok. Wih, an 50.000. Oh, Pak juga 50.000 ada 1.000 ora ngerti. Iya Bu, aku wis juga duit 5.000. Aku tak mayung sik ya. Bocah kon lonong bae kon merewangi webet duit terus mayeng terus. Kenapa toh Bu ribut-ribut? Pak lho bocah nyelonong bae dikon merewangi webet kandhani lho. Ora toh Bu, karang-karane cak cilik kok. Belani terus bocahku dikandani atitute alon-alon kandhani aja dibelani terus. Yo engko tak kandhani. Iya. Pak, sampean ora duwe jeneng lemari apa ora? Ora, lah duit piro toh Bu? 50.000 meng nggo tuku beras kok ilang. Wis iki ngojone bapak sik ku. Novan no Pak, tapi jare kon jukute 5.000 tok. Ya wis, engko nek nopan balik takoni, bapak meh mangkat kerja sik, ndak telat Bu. Iya, hati-hati. Assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Mbak, tumbas beras sekali kilo. Ya mohon aku sampean kepengin karo kancane. Lah, apa iya, Mbak? Iya, Mbak, mau anak sampean di desa ke pengantin anak sembayari kancane barang. Lah anakku nek main tak kei duit 5.000 tok kok, Mbak. Iya, Ndan, anak sampean sembayari kancane. Iya, Den, Mbak. Sana, Mbak. Iya. Ono Novan, Enten apa, Lek? iki bulan nggawa buah. Iki titip ibu ya, soalnya bulan melunga. Nggih, Lek. Ya wis, bulan teh lunga sik ya. Nggih, hati-hati ya, Lek. Bisa aku Pak, Pak beli sik pangan terkiki yaring ibune aku. Wes ra usah pangan bebek. Duh, piye ya aku dimbang geni ibune aku. Dasare bulik lunga ora areng omah maneh. Ih, bener juga pikiranmu. Njuk pangan B, Ju ngendi? pangan kene B, njuk. Jujur anju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mutia, Rene mlebu sik. Mbak, mau filmnya manis bukan? Hah? Emang belum apa? Film wonten Novan, kersa arsa aku mampir enten urusan. Lah Novan durung bali kok mungkin filmnya sedigawa Novan. Nggih, ndean, Mbak. Assalamualaikum. Ono Mutia. Waalaikumsalam. Bu gawe ke ngombe to iki. Melas wis ado-ado ora gawe ke ngombe. Iya, Pak. Ya wis tak gaweke ngombe sik. Mboten usah repot-repot. Wis ora apa-apa. Matur suwun, Mas. Suwun, Mbak. Nggih, sami-sami. Oh, bulik. Dong, mene dong. Nggih, Pak. Enten apa, Pak? Meh takon, kowe mau njupuk duit ibu ning lemari ora? Soale mau ibu kehilangan duit. Nggih, Pak. Mau kula mendhet akone gangsal 1.000. Dung jujur bae, mau ibu ngomong duit ning lemari ilang. Nggih, Pak. Kula ngaku kula salah. Kula mau juga artone 50.000. Ngapunten nggih, Pak. Iya, Dung. Mangke malih ampun kados niku, misal mendet arta sing jujur niku boten sae. Lili, kau wis pinter ngapusi, mau film sing boleh dititipin nanti. Kamu karo rentangi kula. Bisa dititip kok malah dipangan. Ngapunten ning, Lek.
Amanat kang saged dipendhet saking drama menika yaiku setunggal manut marang perintah tiyang sepah, kalih ngormati tiyang sepah, 3 selalu jujur teng pundi mawon lan kapan mawon. Sekawan yen diamanahi nggih dilaksanakaken ampun ingkari. Kados wau Novan diamanahi Bulik diken maringake pelem maring ibuke, nanging Novan dimpaem piyambak kalih rencange. Niku mboten pareng nggih, ampun ditiru. Nah, niku mawon amanah kang saged dijupuk. Semoga drama kang ditampilke maring kelompok 6 saged menginspirasi lan saged dicontoh kang becike lan ditinggalke buruke sakmenten mawon. Sampai jumpa di pertemuan selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.